kita akan memasuki penampilan yang kedua yang mengisahkan Roro Mendut, di mana ia adalah tawanan perang dari Pati yang menolak dijadikan Sri Tumenggung Wiraguna. Demi mempertahankan cintanya pada Pronocitro, ia berjuang melawan penindasan hingga keduanya mencoba melarikan diri. Namun tragedi memisahkan mereka dan kisah ini pun menjadi simbol kesetiaan cinta yang tak tergoyahkan. Ing sawijining dinten kados biasanipun Mendut kalian kanca-kancanipun nembe garingaken ulam asin. Boten dangu rawuh adipati ingkang badhe nyulik Mendut kagem dados seliripun. Ngantos pungkasanipun kapanggih kalian Tumenggung Wiraguna. Mendut banjur kaboyong dening Tumenggung. Kados pundi prastawa menika saged kelampahan? Monggo kita pirsani sesarengan drama kolosal Sakti Smarania Tama. Apa awake dhewe kudu ngaringake iwak nganti sakmene adohe. Rasane kok wis adoh banget saka desa. Bener Mendut, sajake awake dhewe kadohan. Aku pancen sengaja ngejak kowe kabeh mrene supaya bocah-bocah ing desa ora njupuki iwak sing lagi ditenteng iki. Baca-baca kuwi pancen nakal banget, Ndut. Delengen ning pucuk kono, ana wong wadon ayu banget lagi ngaringake iwak. Wah, leres Gusti. Praupane pancen elok, awake ramping kaya kidang, neng sake ati banget. Prajurit, ndang gawanen rene wong wadon kuwi. Sendika dawuh Gusti. Gusti, kula kinten wonten ingkang boten beres ing pulau menika. Wong wadon niku dipun boyong peksa dening rombelan menika. Monggo kita parani. Hei, kowe, pambalelo. Utangmu kudu dibayar nganggo nyawa ing tanganku. Aku ora wedi. Coba wae yen kowe wani nglawan aku.
Mendut tetep ngelamun amergi ngrasake sedih lan kesel. Nanging ing kono dheweke ora ijen. Amarga ana dayang loro sing diutus tumenggung. Sing sepuh jenenge Ni Semangka lan sing enom jenenge Genduk Duku. Dumadakan rawuh prajurit Temenggung kagem bujuk Mendut supaya gelem dadi selir. Nalika Nyai Ajeng lan Putri Alumat rawuh, para dayang banjur taos hormat. Mendut, apa kowe ora kepingin dadi slirane Tumenggung? Mboten Nyai. Kene yo, kowe nolak. Kudune rakyat cilik kaya kowe kuwi nampa kanthi bungai ati. Nyuwun pangapunten Nyai. Nanging kula sampun gadah kekasih. Inggih punika putranipun Nyai Singobarong, Pranacitra. Kene yo kok ditolak, apa sebabe luwih milih wong desa kuwi? Apa Temenggung ora luwih apik babagan bondo lan derajat? Dudu kuwi tujuanku. Aku gelem rabi amarga tresna karo pilihanku, Pranacitra. Hei wong ayu, apa kowe wis siap dadi bojoku? Mboten, kula mboten badhe dados selir panjenengan amargi kula sampun gadah kekasih. Wani-wanine kowe ora urus karo kekasihmu. Yen kowe tetep enggah dadi bojoku, kowe kudu mbayar kabeh upetine duweke Adipati Prakol. Kula luwih lila mbayar kabeh upeti. Tinembang kudu rabi karo panjenengan. Enjingipun Mendut ngerancang pados arto kagem bayar upeti kanthi dodolan rokok klobot ingkang dipun lintik piyambak ing pasar. Mendut melampah kanthi lenggat lenggut nggawa rokok kagem menarik kawigaten para pelanggan. Delengen wadon kuwi, kaya wong sing seneng macak ya. Wong kaya ngono kuwi dodolan apa ing pasar? Bener, selak pelanggane awake dhewe direbut kabeh karo dheweke. Aja mikir sing ora-ora, waton dheweke ora nganggo jarke wae. Adinda, Adinda. Kakanda, Kakanda. Irina suaramu Cak Ayu. Ayo melo aku. Wonten menapa Kakanda? Wis suwe aku nahan kangen pengen ketemu kowe. Rasane wis ora bisa dipendung maneh. Kakanda, kula ugi kangen sanget kali njenengan. Ayo melu aku. Awak dhewe bakal melayu saka kene. Hei Mendut, arep ndi kowe? Sopo wong lanang kuwi? Aku calon bojone. Wani-wanine kowe nemtokake dalanmu dhewe. Siapa mati ing tanganku? Aku ora wedi karo kowe. Kakanda. Tega temen panjenengan mateni wong sing kula tresnani. Hei wong ayu. Saiki wis ora ana maneh sing ngalangi aku. Dadekke kowe selirku. Kula
boten badhe nate dados selaripun tiang sanes. Hah, setan. Luwih becik kula pejah lan keris iki sing bakal dadi saksine. Ojo mendut, ojo. Seleno keris kuwi saiki. Kula badhe nusul Kakanda, boten wonten tiang sanes kejaba panjenenganipun. Duh Gusti, saumpama aku ora bakal meksa kekarepanku, dheweke mesti ora bakal nekat kaya ngene. Muga-muga kowe kabeh tentrem ing kono. Ing Kraton Mataram, aku nangis lirik. Tresnoku suci nanging dadi pepalang perih. Ora nurut dawuh ndadekake lara batin. Saiki mung sesal nyekel atiku sing sepi. Nasib lan katresnan tabrakan tanpa welas asih. Lelawane milangan rosot snasun kontok saiki wis bisa kotrok. Nganti pungkasane crita mendut tetep pakupatane kanthi enggah dadi selir lan setya maraning kekasanipun Prana Citra. Piwulungipun aja dadi wong sing seneng meksa kekarepane dhewe, amarga babagan kasebut bisa ngrusak kabuangane wong liya. Jangan lanjut chat, nanti laba. Selok saja kau di mana aku dapat. Adekku bagus ini kak, sumpah sama unika. Jangan bikin pusing, pusing karena umur sutua. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kau deng sabaran jalan aman. Kau tolong bilang cinta kah tidak. Kau cinta kah tidak. Jangan sampai dukun bertindak. Kau tinggal jawab mau kah tidak. Oh mau kah tidak. Jangan sampai setan berpihak. Ayo beb jawab saja kau gantung. Sapu rap tabrak beat jangan kau patung. Untung kau ladies paling beruntung. Kalau kau terima status sah istri kandung. Sio paling manis saat pakai gaun. Kakak saya mau sombong tong kawin kau naik gaun. Tinggal pilih tempat tong honeymoon di Paris, di Inggris atau tong di Lemon nipis, tak guling-guling. Adek kau cantik, pipi congkai tang manis. Kakak sulapis, cinta di belis. Kau tahu aman saja kakak yang tangkis. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kau deng sabaran jalan aman. Kau tolong bilang cinta kah tidak. Kau cinta kah tidak. Jangan sampai dukun bertindak. Kau tinggal jawab mau kah tidak. Oh mau kah tidak. Jangan sampai setan berpihak. Beta dinding farban, beta nikah dinda bulan depan. Masalah budget itu gampang. Lagu babunyi tong badendang enak.
play song lagu disco dong. Mau pesta di kota atau di kampung tong. Yakin ada jadi takdir, amin ada yang terakhir dong. Tong nikah hari kan minggu tong pi. Selasa lanjut Paris, manis mun nipis, terjuling guling. Adek kok cantik pipi congkai tang manis, kakak sulapis, cinta di belis. Kau tahu aman saja kakak yang tangkis. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, pasti kodeng sabarang jalan aman. Kau tolong bilang cinta kah tidak, kau cinta kah tidak, jangan sampai dukun bertindak. Kau tinggal jawab mau kah tidak, oh mau kah tidak, jangan sampai setan berpihak. Luar biasa penampilan dari kelas 12B. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk kelas 12B. Penampilan dari kelas 12B ini menghadirkan kisah tentang keberanian mempertahankan pilihan hidup dan harga diri. Cerita ini membuka mata kita bahwa ketulusan dan prinsip mampu berdiri tegak, bahkan saat berhadapan dengan kekuasaan dan juga paksaan.